Oke, tak sawang-sawang jane ayu, ya ta. Ayu jane ayu. Tapi sayang, Instagram biomu we isine lanangamu, jadi kowe malah elek. Beh, jan. Nemen-nemen. Mas. Oke, sakjane iki ganteng, ya ta. Ganteng sakjane iki ganteng. Tapi sayang, kelakuanmu kowe kur DM-i bojone wong ya ta. Gunane opo iki ganteng iki? Wah. Ora payu. Ibarate awakmu tempe bosok sing didol ora payu, Bro. Mas, kowe tak sawang-sawangi jane ayu, Mas. Ayo.